Bit, ini ki aku ketemu kae. Ketemu sapa jenenge Yuda. Lah tak undang ki mengguyu karo joget-joget to iya. Betul toh. Pas iki yo Caca ngomong, jare iki rong dino iki Yuda beda. Jare tampilane kok wong wis rak tau matus, rak tau kupen lah. Kayak joget-joget dhewe guyu dhewe. Ora iki jane masalah apa? Awale iki ngopo? Nek jare Caca yo buru-buru kelingan rak pas Yuda ngirene nyampe wedokan. Oh, pas jeleng motor duit kan. Lah kuwi jebul wedokan iki wis tunangan ceritane. Kaya Bar ngono Yuda. bar ketemu let rong dino. Yuda ditinggal rabi. Lah ke wong iki. Bentukane wis malah kok ora negeri kaya sak perkara wedokan tok lho. Lah iya tapi yo piye ngono-ngono koncone dhewe. Ya mosok me parani. Iya aku. Dadi men opo marani? Ora ditemangke sik to, nek iso tertolong barengan. Ora ngono piye. Ngono-ngono sak ide lu jiwane lu to. Iso Iki ngono mah dibakar ora dhewe. jajal sik jajal. Ngono-ngono yo koncone dhewe yo piye. Yud. Yud. Yud aku tapi Yud. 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 Yud kok kowe iso sampe ngono gitu Yud. Ora itu antok. Yud ya Allah. Yud. Delok aja ku sik to. Yud, aku kancamu lho Yud. Jenenge opo to kowe to? Yud. Perkara wedokan iki iso to bu golekne iki iso to Yud. Yud, kok ning dunya wedokan siji tok to. Yud delok aja. Yud. Kowe ngepek pacarku to? Ora, aku kancamu. Aku David Yud. Kowe ngepek pacarku. Ora sadar. Ngepek pacarku. Cangkem. Sadar to Yud. Sadar aku ki yakin Yud. Cangkeman. Yud. To, tulungi to. Iya, cangkeman. Kowe ngepek pacarku. Uti.